dalang greng Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.
Anggono reres ijen kang tanpa rawan nenggih punika ta warnane Kilurah Semar ya Badranaya Semar ya Badranaya ya Duda Manang Munung ya Sang Dyah Juru Punta Prasanta Anggono raras lenggah sila tumpang ewadene asta nyepeng marang pucuk ing kuncung asta nyepeng marang pucuk ing kuncung nenggih ki lho Semar Badranaya jroning batos ki Lurah Semar Badranaya mung meminta siing Hyang Lata Malhudya kocap senajan ta dewa ingkang angit jawantah gelare Panakawan Semar minangka Panakawan yektine dewa ingkang wis kinodrat jagat momong sang hywaning para satriya ingkang hambek berbudi bawa laksana tegese nuntun marang nugrahaning dewa ingkang bakal mbabar ana Madyapada kaya-kaya ki Lurah Semar wis ngawruhi lamun ta ing tembe ana nugraha ingkang bakal mbabar ana Madyapada wujuding kamulyan wujuding katentreman sing digayuh Semar bisa duweni pemimpin bisa duweni pamong praja sing tresna ning rakyate sing digadang-gadang wong cilik bisa duwe pemimpin sing manjing ajur-ajar tresna karo rakyate aja nganti ana pemimpin sing kumingsun sapa sira sapa ingsun pemimpin sing pilih kasih sing digadang-gadang kawula negarane tentrem sandang pangan ana jroning praja sandang pangan sing ora larang murah sandang pangan gampang para kawula anggone ngupadi pangupa jiwa mangka nyatane negara Ngamarta wis beda karo negara Ngamarta biyen. Yen negara Ngamarta biyen kuwi gemah ripah loh jinawi, rakyate golek sandang pangan ya gampang. Ning saiki negara Ngamarta wis beda. Negara Ngamarta larang sandang, larang pangan. Reregan saya ndedel, saya mundak, dolar saya mundak, rupiah anjlok. Nggih napa nggih? Durung sing dibutuhke kawula para petani golek abuk ya angel, umpama ana abuk ning regane larang. Ana petani sing kepengin nyedotke banyu, kepengin diesel nyedot banyu, golek BBM ya mundak. Rakyat keserakat uripe, rakyat padha takon, rakyat padha duwe pitakon, jane aku kuwi ndek pemimpin apa ora to jane? Yen aku duwe pemimpin ning kena ngapa? Pemimpinku ora ngrungokke jeritane rakyat. Nek rakyate padha kelaparan, pemimpin sing kokean program-program sing tidak berpihak karo rakyat. Jare alasan program-program kanggo mencerdaskan kehidupan berbangsa dan bernegara. Jare program-program sing mengentaskan kemiskinan rakyat. Jare program-program sing mencegah kelaparan rakyat.
ning buktine rakyate keserakat, pemimpine bejat. Negara Ngamarta saya kacau. Negara Ngamarta kacau, mengko gek bener 2030 negara NKRI, Negara Kesatuan Republik Indraprasta. 2030 jare bubar. Ki Lurah Semar Badranaya senajan to mung kawula cilik, derajat pangkate mung saderma dadi lurah ning desa, wakiling kawula. Nanging tanggung jawabe abot. Ki Lurah Semar kepingin ndandani negara Ngamarta, mbalekke kamulyan, mbalekke katentremane negara Ngamarta. Ewuh aya ing pambudi. Bebles panembahe Ki Lurah Semar Badranaya manekung mringarsaning Hyang Lapa Malhudya. Sari-sari ning kembang les ning ashadu hayu hayu les ning ashadu hayu hayu ukulun ismaya